Kula mampir salat asar tenggene Purwanegara karena banyune adem, musolane kepenak. Akhirnya kula sujud asar teng mriko bareng asisten kali supire kula. Lah asisten supire kula pamit badhe teng kolah rumin teng kamar mandi, kula pancen langsung wudu. Pas kula badhe wudu niku kula sumerep wonten bapak-bapak nggih sekitar yuso swidak taunan punjul pun radi sepuh. Tapi kula pirsani praupane kok nun sewu pangapunten kadose kirang mulya masalah bondo. Tak delok niku wajahe kok rada nglamun ngaten. Ngangge celana pendek 3/4, kaose warna cemeng rada lusuh, ngagem topi cemeng kali beto buntelan kresek warna hitam. Tak perhatikaken saya kula meniteni dan menengeri, penasaran kula. Ya meniteni dan menengeri. Kula penasaran, Pak. Niku kresek buntelan napa kula batin? Ternyata bareng didalaken kreseke ternyata isine celana panjang. Oh, kula batin iki wong idep bener nggih. Kan nanti-nantina petelesane nganggo celana pendek pas lagi sholat ya mbake mados pakaian sing bersih, beto celana panjang dibuntel kresek ireng. Kula langsung terenyuh. Alhamdulillah ya Allah, teng zaman akhir kados niki ana wong kesusahan lagi bingung sak piturute tetep kelingan karo Gusti Allah, malah njaluke pitulungan karo Gusti Allah. Kula terenyuh. Akhirnya kula langsung nang sajroning ati nggih, wong sing kudune nampak bagian amplop nyong wong kaya nggih. Aja tepuk tangan disit nyong ora kepenak. Engko disit ke sidawa. Sidawa iki ceritane. Lah bareng akhirnya kula wonten niat, ya mengko bar salat asar tek mundhut arta tak paringaken karo wong kiye. Akhirnya kula wudhu rumiyin, kula sholat, asisten supire kula nusuli sholat, pancen boten jamaah wekdal niku karena kula wonten rencana badhe maca waqiah rada banter. Karena nek lebar sholat asar kula diparingi ijazah sak bojone kula nderek nglampahi maos suratul waqiah. Ping 3 biasane ya nek bojone nyong nganti ping 21. Tapi wekdal niku kula lagi karo niteni nggih. Ki wong mbok nganti bablas bar salat asar langsung ilang. Kula ngene maca waqiah tambah banter kula. Waca waqiahe rampung, jebule asisten supire kula pun disitirin teng mobil. Dilala udan deres, langsung mlebet mobil, kula injeng kowe wonge sinang musala nggih. Akhire kula mundhut arta lagi krudekan mundhut dompet, asistene kula tanglet. Mbak mumpuni sek napa jenengan? Niki Mbak, kula lagi mados amplop niki artone arep tak amplopi. Badhe nggih maringi wong sing teng ajeng musala. Asistene kula numpun paham nek lagi krudekan berarti arep aweh karo wong. Arep maringi karo wong sing nang arep musala kae Mbak mumpuni. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak mumpuni. Wong lanang sing nganggo kaos ireng kae mau ya Mbak sing arep diwedhot karo jenengan. Mau kowe nang tempat wudune wong wadon nguyuh karo ngatar Mbak mumpuni. Nguyuh karo ngatar, iya, pancen tak sentak nang nyong. Aja nguyuh nang kono, Mbah. Ki tempat wudune wong wadon. Nek arep nguyuh keke, WC perek kowe, tulisane gede banget kowe. WC. Nguyuh nang kana, aja nguyuh nang kono. Lah bareng tak sentak kae Mbak mumpuni jan ora cewek, Mbak mumpuni. Kur diobat tabit natuk langsung selentik bil. Terus sletingi maning. Dadi ke sholat ora cewek, ora cewek. Lah gue kepriwe konsepe gue? Mulane ya gue wong ana wis ku dadak nguyuh nang gone tempat wudune wong wadon, akhir ora sidatek paringi, Pak. Ya wis lah ora sidatek wae. Akhire kula nang perjalanan tapi kula mikir, Pak. Kok disit. Nyong kok sok suci temen. Arep aweh mau ngarep sodako kon dadak nilai wong cewek kapora. Kula gragap atine kula ki ambek, kula gragap Bu saestu. Nganti kula ngisi pengajian, lebar ngisi pengajian dalu saking Mandiraja ke Banjarnegara, kula mikir, ya Allah, nyong kok dadi wong sok bener temen. Nyong kok penganggepe paling mulia temen. Arep sodako kon dadak nilai kowe wong cewek kapora. Terus tak urut-urut niku sampai kula wangsul ngaji kula mboten cerita malah ki asisten nyong sing cerita sing nyentak kowe wong urung tak critane nggih. Soale kula mikir sedawane perjalanan, ya Allah. Nyong kok sok suci temen, kita pikir bae. Soale kae iki ya Allah. Bisane kowe wong nggone nguyuh nang nggone tempat wudune wong wadon, jenenge nguyuh nang pom bensin pak kowe berbayar 2000, Pak.
Lo mikir kayak iki wong saking ora duwe duwite kowe. Akhirnya nggone wudu nang nggone nguyuh nang nggone tempat wudune wong wadon. Nang apa ora nang tempat wudune wong lanang padahal ana tulisane mungkin kan ampun sepuh. Lek mriksani niki pun ra dibelereng kaya-kayane. Akhirnya senguyuh-nguyuh wong wis geblet banget kaya kayane. Sakjane ya mungkin arep cewek kowe wong. Mung gugupen disentak nang asistene nyong. Sakjane ya kayane arep cewek jancane. Ini karena gugupen kesentak kowe mau. Dadi mung diobat abitna mak selentik deal. Untung mung diselentir digedhogna. Lah jajal agar digedhogna. Untung maning ora dijejek nang asistene nyong. Jajal anggar ke dijejek apa nggone guyu ora sawar-sawer malah sekalian. Kulo mikir mawon sewengi dek. Sajane mungkin ya arep cewek tapi karena gugupen disentak. Akhirnya kalau tekan griya njur kalau cerita kali bojone kula can-can. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam moga-moga bisa meteng maning. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mustarom saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zainal Muhsin ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Khalid Mawardi saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nur Salim ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Imam Turmudi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Ibnu Shalah ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Ahmad Sutarno SAG ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Sururudin ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Tohari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Maksudi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai para bapak kiai wonten ing tlatah Juru Piyen ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira nakdim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Banjarrejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja tlatah Banjarrejo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sambio selaku Kepala Desa Banjarrejo saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak punggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kadis, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Banjarrejo. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara lan sedaya keluarga besar wonten ing tlatah Juru Piyen Lor khususipun warga masyarakat Banjarrejo ugi dumateng Jamiah Mushola Baitur Rahman ingkang mugi-mugi mawon sedaya keluarga besar Jamiah Mushola Baitur Rahman tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, khususipun dumateng panjenenganipun almarhumah Ibu Jumirah binti Sanrohmat ingkang nembe mawon kapundhut wonten ngarsanipun Allah. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Jumirah binti
san rahmat tansah dipun paringi padang cembar kuburipun, dipun gampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Sayulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina. Amin. Mugi-mugi kanthi waosan suratul Fatihah menika Ibu Jumirah dipun paringi husnul khatimah, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Allahumma wabil akhos dumateng Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Banjarejo. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan muslimat pimpinan fatayat majelis taklim wonten ing tlatah Banjarejo. Boten supe dumateng GP Ansor rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Banjarejo ingkang kula muliaken. Boten supe dumateng jamaah Maulid Tim Tuturor, jamaah sholawat rebana ingkang kula hormati. Boten supe dumateng para agnia dermawan donatur keluarga besar saking Bapak Eko Aryawan ingkang putra nembe mauntipun akikoh, ugi dumateng keluarga besar Bapak Sarian ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kula muliaken. Mugi-mugi putra ingkang nembe dipun akikoh dipun dadosaken dzurriyyah ingkang soleh solehah min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Allahumma. Para agnia dermawan donatur mugi-mugi tansah dipun paringi sehat panjang umur, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tasih jumenengatek dereng kepanggenan, ugi dumateng jamaah ingkang sami lungguh lemperakan senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan dipun jelasaken bilih sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa tenggene zaman akhir di mana ngaos ngaji golek ilmu adalah ka jihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Menawi wayah pagi mendung-mendung kados niki, secara logikane nafsu lebar umbah-umbah, lebar asah-asah, paling enak niku nyekel remote, scroll TikTok, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Tapi kok panjenengan karo royo tindak rawuh wonten menika majelis mbucal tempo ninggalaken kegiatan rawuh wonten mriki amargi piyayi masyarakat Banjarejo insya Allah sami paham bilih ngaos ngaji menika salah satunggaling ibadah ingkang ganjarane ageng. Amargi ngaos ngaji niku aurat, ngaji niku berat. Amargi menawi wonten tiyang derek ngaos ngeten iki jebule setan-setan niku ya tumut teka. Ning setane teka niku boten dalam rangka melu ngaji. Setan niku melu teka ning pengajian karo tuku sosis bakar. Dugi teng tengah-tengahe jamaah nggodha menungso. Kenapa kok mawi setan kurang gawean
dadak mawi nggodha menungso kok ora duwe kegiatan ngurusi MBG napa kepripun. Jebule Pak, setan niku memang pun bersumpah. Sumpah setan niku diabadikan tenggene ayat Quran, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Teman-teman ketriwal gue ya. Duh Gusti Allah, kula niki Duh Gusti Allah, kula niki mumpuni setan. Ini nembe anake kajian jamaah ngarani mumpuni setan. Enggak, tek ulang ayat Quran. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah. Wis ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-pleset nang karo wong Banjarejo. Duh Gusti Allah, kula bersumpah gara-gara makhluke panjenengan yang namanya Adam, saya dengan paksa dikeluarkan dari sorga, maka sampai kapanpun kula nggudo anak Adam geniku menungso supaya podo-podo tergelincir gawe dosa, ora liwat dalan sing lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kok keponan lakon. Ternyata Bapak Ibu, setan niku memang dengan berbagai macam cara bakal nggudo kula jenengan. Mula senajan ngaji niku lagi nglampahi ibadah, nek wonten tiyang pangaosan kados niki setane teka maring tengah-tengahe jamaah, setane nyebaraken tepung teng socane mripate sing ngaji. Niku lah kena apa? Wong ngaji mesti rasane biasa. Orang mung tekan kono Kang Sarmin. Iki sing ngucap biasa Kang Sarmin, ketenger suarane. Ora tekan kono Kang Sarmin. Nek ana wong ngaji, setan niku teka maring tengah-tengahe jamaah nyebaraken paku ning tempat lungguhe jenengan. Itulah kenapa wong ngaji rasane arep obah bae, wegi bae. Sing sukune dislonjorna geol kanan teku kiri gubet mburi selonjorna maning. Sing kena fitnah rematik, asam urat, semuten. Padahal setan iku dengan berbagai macam cara nggodha kula jenengan. Bersyukure ya sisi positif teng zaman modern kados niki Pak. Ngaji niku gampang. Karena zaman seniki ngaji teng HP malah kari milih kiyaine. Kari diketik mawon asma kiai sing dikersakaken, Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegal Rejo Magelang, Mbah Kiai Halwani An-Nawawi Berjan. Kari diketik langsung medal kiai sing dikarepaken. Ngaji nang HP malah lebih gampang, ora mawi dadak ngamplopi kiyaine. Ning kula titip pesen, menawi panjenengan sampun ngaos teng HP, rutin ngaji teng HP, malah duwe idola kiai-kiai teng HP, njur jenengan ngaos teng masyarakat aja nyepelekke karo kiai dusun. Dumawis ngaji karo mumpuni, giliran jenengan ngaji karo simbah Kiai Mustarom. Rawuh Mbah Kiai Mustarom? Mboten rawuh, sing rawuh sinten niki Mbah Yai sinten? Mbah Kiai Sutarno. Anjir sekedap iklan rin bagi Sutarno. Niki iklan wedang, masya Allah. Di sana anggur-angguran. Ya mau senggane ceramah kon karo ngunyah bareng ya, ora luwes. Dados dipun paringi unjukan wedang, matur nuwun alhamdulillah. Niki sing ceramah setunggal kok wedange papat. Nggih. Oh kan gitu tol. Oh ya Allah barang kon dodol wedang barang. Matur mbah nuwun sanget. Niki sekawan wedang tandane makmure Banjarejo, mudah-mudahan makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Matur mbah nuwun. Nggih. Mriki nggen godhong so karo kelapa.
iki dening degane ora nana. Aja. Ora serepot-repot penekan kelapa pak banser, ora usah aja. Goyonan ya ujarku kemandan mentiung nang kono gue. Oh, kon met dewek. Jaga ke jabang bayi, jebule mumpuni ceramah kon dewek kon. Niki namung guyon. Ujarku to kayak kedegan pating grandul ora disanding-sanding nae. Nggo pajangan tok kayak guyonan Kiai Ko Celamit ngapunten ingkang kathah. Matur nuwun niki wedang tandai makmur berkah desa kita amin Allahumma. Niki menawi pengaosane alhamdulillah nggone ngaji keyomen nek cara nggen kula niki berarti ngajine aup iyup teduh kados niki kinten-kinten ngajine badhe sekedap napa dangu dangu niku kula munggah 10:30 berarti mangke mandhape jam pinten Pak? Jam kali sore. Masya Allah. Berarti sholat duhure 2:30. Oh, modele wong juru pien. Angger sholat duhur 2:30. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Juru pien apa pien? Pien. Juru yen juru pien unik niki dosanipun nyun pangapunten kula sakjane ya gasik tapi gasike niku wau dalu kula saking Jogja kaleres memang wingi pagi kula ngisi teng Temanggung sonten teng Temanggung kula niki ngapunten pun boten wong Cilacap malih kula sudah mengintili suami segagagahe tukang ceramah wong-wong wadon ya kepengin nggelet swarga ya nderek rencang kakung menika wonten ing Temanggung dados plat mobil mohon pun boten R tapi AA karena bojone kula jenenge AA Fitrah. Lah pancen wingi pagi kali sonten kula nggih diantar kali biasa kali supir kali asisten sing ngrencangi kula nanging wayah dalu menika memang wonten ing Jogja bablasan wonten mriki ngenjing jadwal ngaji wonten daerah Cilacap Banyumasan sedanten menawi beto supir asisten saking Temanggung biasane malah njur dados repot akhirnya kula sakniki mangkate ngaji berdua sama Ayang Embeb. Kok cie ki lagi ngirit modal kayak gue soalnya menawi beto asisten kali supir saking Temanggung melasong duwe keluarga duwe tanggung jawab dados niki nginep teng Cilacap akhirnya ya kedah berdua sing akhirnya wau dalu saking Jogja mampir istirahat teng hotel sekedap tilem sampai dumugi pagi mah wau wis ora ngurusi anak pitik notol rezeki Bu. Untuk ki hotel niku jam 3 subuh lajeng bablasan nganti tekan subuhan dumugi sak menika alhamdulillah saged sehat wilujeng minggahe jam 10:30 berarti mandhape jam 2 berarti ngajine 3 jam setengah. Masya Allah jebule juru pien ki wonge geragas ya Bu ya mudah-mudahan nambah maslahat barokah Allahumma. Kembali malih jebule setan niku dengan berbagai macam cara nggodha kula jenengan. Sing terpenting adalah ngaos ngaji zaman sakniki aja njur panjenengan banding-bandingaken kiai siji karo sijine. Dumawis ngaji karo Mumpuni, giliran ngaji karo Kiai Sutarno. Jenengan ngucap ngaji karo Kiai Sutarno jangan ngantuk Bang yakin sumpah. Suarane gerendang-gerendeng ora gendah. Beda ngger ngaji karo Mumpuni, ya beda. Jenengan ngaji karo Kiai Sutarno, gede-gedene ngamplop 50. Lu kan dadak kekakean penjalukan
dijaluki sing warna-warna modele kon ngaji karo kaya mumpuni. Jajal menawi kiai-kiai kampung dipun paringi panggung semewah niki, sound system seenak niki, mesti yo ngajine gawe enak. Jenengan niku nek ngaos karo kiai kampung aja dibandingna karo kiai panggung. Justru antara kiai kampung karo kiai panggung derajatnya lebih mulya kiai-kiai kampung ketimbang kiai panggung. Kenapa? Kiai panggung kayak mumpuni iki kiai bungkusan. Kenapa kiai bungkusan? Loh, pengajiannya diwastani pengajian umum. Berarti wong umum saged rawuh kabeh. Akhirnya dikajilah menika pengajian dibungkus ben menarik. Wong sing rawuh niki kan urung mesti wong NU kabeh. Muhammadiyah boleh rawuh, jangankan NU Muhammadiyah. Sing rawuh teng mriki ora mung sing salat, sing ora salat uli rawuh. Iki dikirane sing kerudungan salat kabeh, urung mesti. Mulane pengajiane dibungkus ben menarik jajal. Munggah 10:30, mudune jam 2 apa ya ora kayak galengan sawah kowe. Mesti monoton akhirnya dibungkus ben menarik. Niki kiai bungkusan. Ning jenengan aja nyepelekna karo kiai kampung. Justru kiai kampung kagungan sifat asyhadur ruh. Kula ulang, titel jabatane kiai kampung niku asyhadur ruh. Sekali dongane paling caket karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuman satu. Masjid langgare tetap nggih salat berjamaah, masyarakat tetap ngaji rutinan kanthi istiqomah, anak-anak di kampung di dusun tetap ngaji nang TPQ madrasah. Iku tok kiai kampung mucal ngaos tujuane. Mucal ngaji ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin melu lomba dai nang Indosingar. Tanglet kali kiai-kiai kampung mucal ngaos ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Loh, bukan lagi ngenyek. Justru karena kiai kampung hidup dengan kesederhanaan. Tidak ada kiai kampung rebutan tambang. Tambang layangan apa tambang telawungan? Ngertos telawungan mboten jenengan? Telawungan niku pemean. Nek cara Cilacap telawungan, cara kene pemean. Orang nana kiai kampung rebutan jabatan. Mulane justru NU cilikan kayak kulo kayak jenengan teng dusun niki, insya Allah NU sing diberkahi dunya akhirate. Senajan kalau wingi Pak, NU sing nang dhuwur mandan ketiup angin. Ning yo ben jenenge nang dhuwur. Wit semakin dhuwur kan semakin kenceng angine. Ya pantes menawi NU dhuwur mandan ketiup angin ben onten sing ngurusi. NU cilikan kaya kula kaya jenengan, ayo tetep mangkat istighozan, manakiban, yasinan, tahlilan, kepungan, selamatan, muslimatan, ziarah kubur. Monggo tetep kula panjenengan sedaya sing istiqomah. Maka dari adanya kemarin NU sing nang dhuwur mandan ketiup angin, kita jadikan kiai-kiai kampung role model, idola kita. Kita jadikan kiai-kiai kampung adalah bintangnya. Dalam-dalam Pak. Oh iya, alah jadi ora kepenaknya lah. Matur nuwun. Jan gue mencelas kono gue. Ya Allah. Dadi ora kepenak lah kayak mumpuni dicelamit kayak. Matur nembah nuwun jan degan temenanan ki alhamdulillah. Iya temenanan ki. Matur nuwun jan alhamdulillah. Ku angger dicampuri orson karo susu ya enak ya. Ibu jawab, dalam Kiai. Mbok lagi ngidam. Oh matur nuwun Kiai, matur nuwun. Dongakaken matur nuwun pandonganipun, nyuwun pandongane pancen kula rencana cita-cita kepingin duwe anak 12 Kiai.
jenenge pancen wong lanang sing pengertian iku ya modele kayak gue mbok jere lagi ngidam dadi dituruti kabeh ya Allah. Ning mboten repot nggih panitia nggih. Kari mencelas tok kan ya. Ya matur nuwun dadi penekan matur nuwun sangat jan ya Allah. Dadi ora kepenak nyong tapi ya seneng. Insyaallah nandosaken kula panjenengan mulya beca donya akhirat Allahumma. Yang ngerti wedangi kelapa jangan nganti jam 2 sore temenan ya. Ya mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Kembali malih kita jadikan kiai-kiai kampung adalah idola kita. Jangankan kiai kampung Bu, Pak Kaum ingkang tukang ngurusi mayit, cara mriki napa disebute nggih? Pak Kaum. Nek cara Cilacap nggih kula nyebute Pak Kayim. Sami nggih? Pak Kayim. Nek cara daerah Pantura, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan sampai Kendal nyebute lebe. Menawi saking Bojonegoro dumugi Jawa Timuran mriko nyebute Pak Mudin. Menawi teng Magelang, teng Temanggung ngen mara sepuh kula akhinal kiram Romo Kyai Haji Usman Ridho ki cilik ireng merongos ki mantu kiai. Bocah kok lenjeh banget mumpuni ya Bu ya. Cara nek Temanggung Magelang nyebute Pak Kaum sami kali mriki nggih. Nyatane plat kedu plat AA nggih dialeke tesi sami Pak Kaum utawi Pak Kayim. Sing nyebut Pak Kayim amargi memang daerah Puring niku adalah Kebumen Selatan ujung barat nggih Bu. Dados bahasane ya tesi rada ngapak Kayim. Aja nyebelekna karo Kayim. Kayim niku minimal pernah mondok, minimal pernah ngaji. Jajal angger Kayim kok ora pernah ngaji. Alah, bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem kepriwe jajal. Mulane dengan adanya zaman akhir begini justru kita jadikan kiai-kiai kampung role model idola kita. Didongake mugi-mugi kiai kampung guru-guru kula jenengan sedaya karena kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung, kita ngertos urutane salat mergo kiai kampung, kenal huruf hijaiyah iso apal turutan lantaran kiai kampung. Mudah-mudahan mbah-mbah kiai kampung sedaya pun paringi sehat panjang yuswa, ngilmu ingkang manfaat barokah, kita bejo mulya donya akhirate, amin Allahumma. Ngaji rutinan kali kiai sinten kemawon kudu semangat. Senajan niki kula njenengan sedaya akhir Sya'ban awal Ramadan biasanya pengajian dalam rangka akhirus sanah mboten namung lare tepeki tapi biasanya majelis-majelis taklim wonten ing dusun-dusun ngontenaken agenda akhirus sanah penutupan ngaji selapanan rutinan sak piturute. Tapi kula panjenengan sedaya tenggene bulan Ramadan tetep menghidupkan bulan Ramadan kanthi ngaos ngaji golek ngilmu. Senajan kula panjenengan sedaya lek ngaos karo kiai kampung. Soale napa? Ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Imam Al-Ghazali dawuh tenggene kitabipun Al-Ihya Ulumuddin, la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten kalau ngucap asu wonten mriki bukan berarti kula ngucap saru tawi kasar, tapi kula maknani pangandikanipun Imam Al-Ghazali. Menawi kula kok matur pangandikane Imam Al-Ghazali ono ngucap asu rada kasar, basa aluse kasu nek kasu. Basa aluse asu nek cara piyayi juru piyen. Basa aluse asu napa, Bu? Segawon, sega kucing, segawon. Nek basa nasionale anjing, nek mbasak keteng lare alit nggih mbaung utawi guguk ngaten nggih. Nek cara nggen kula Cilacap nyebute dog. Dog. Nek cara bahasa Jepang kuwi kirik. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata maaf pangandikane Imam Al-Ghazali bukan makna lafzi, ternyata niki makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan rumah bangunan bentuk bangunan,
Tapi rumah sing dimaksud Imam Al-Ghazali adalah manaeh kula jenengan atine menungso. Sedangkan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan asu baung guguk anjing, tapi nafsu najis atine menungso. Dadi jebule malaikat rahmat boten mungkin masuk maring atine menungso kalau mon atine menungso tesi ono najis asune. Maaf ngapunten, sak najise asu Pak, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, keringete asu, wulu telese asu niku mengandung najis. Tapi pangapunten, sak najise asu esih bisa disuceni ngangge 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur pakai tanah. Dianjurkan gone nyampur tanah tidak di basuhan ke-7 tapi di basuhan antara ke-1 sampai ke-6. Senajis-najise asu esih bisa disuceni. Tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone bersih? Menungso niki kepanggonan najis atine. Napa najise atine menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementu sumugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucren jlantir ayupil kudanil. Tepuk tangan disit kok. Oh. Kowe ngomong kayak gue ngeracike angel gue. Tulung dina tulung wong nyira merem Pak ning ngapalna. Najis atine menungsa arep karo apa nggone nyuceni? Mbok adus banyu akeh sesegara. Nek wong wis kepanggonan najis ana ing atine, arep karo apa nggone nyuceni? Kula mboten lagi nyeramain jenengan. Nyeramai awake kula dhewek. Wong kula niki nggih menungso kotor, atine pun akeh najise. Wingi kula ngaji teng Banjarnegara. Mandap kula saking daerah Sigaluh. Cigaluh Banjarnegara mandap kula mampir sholat asar tenggene Purwonegara. Kula mampir sholat asar tenggene Purwonegara karena banyune adem, musolane kepenak. Akhirnya kula sujud asar teng mriko bareng asisten kali supire kula. Lah asisten supire kula pamit badhe teng kolah rumin teng kamar mandi, kula pancen langsung wudu. Pas kula badhe wudu niku kula sumerep wonten bapak-bapak nggih sekitar yuso swidak tahunan punjul pun radi sepuh. Tapi kula pirsani praupane kok nun sewu pangapunten kadose kirang mulya masalah bondo. Tak delok niku wajahe kok rada nglamun ngaten. Ngangge celana pendek 3/4, kaose warna cemeng rada lusuh ngagem topi cemeng kali beto buntelan kresek warna hitam. Tak perhatikaken saya kula meniteni dan menengeri penasaran kula. Ya meniteni dan menengeri. Kula penasaran Pak, niku kresek buntelan nopo kula batin. Ternyata bareng didalaken kreseke ternyata isine celana panjang. Oh kula batin iki wong idep bener nggih. Kan nanti-nantina petelesane nganggo celana pendek pas lagi sholat ya mbake mados pakaian sing bersih beto celana panjang dibuntel kresek ireng. Kula langsung terenyuh. Alhamdulillah ya Allah, teng zaman akhir kados niki ana wong kesusahan lagi bingung sak piturute tetep kelingan karo Gusti Allah, malah njaluke pitulungan karo Gusti Allah. Kula terenyuh. Akhirnya kula langsung nang sajroning ati nggih, wong sing kudune nampak bagian amplope nyong wong kayak nggih. Aja tepuk tangan disit nyong ora kepenak. Engko disit ke sidawa. Sidawa iki ceritane. Lah bareng akhirnya kula wonten niat, ya mengko bar salat asar tek mundhut arta tak paringaken karo wong kiye. Akhirnya kula wudhu rumiyin, kula sholat, asisten supire kula nusuli sholat, pancen boten jamaah wekdal niku karena kula wonten rencana badhe maca waqiah rada banter. Karena nek lebar sholat asar kula diparingi ijazah sak bojone kula nderek nglampahi maos suratul waqiah. Ping 3 biasane ya nek bojone nyong nganti ping 21. Tapi wekdal niku kula lagi karo niteni nggih. Ki wong mbok nganti bablas bar salat asar langsung ilang. Kula ngene maca waqiah tambah banter kula. Waca waqiahe rampung, jebule asisten supire kula pun disitirin teng mobil. Dilalau dan deres, langsung mlebet mobil, kula injeng kowe wonge sinang musala nggih. Akhire kula mundhut arta lagi krudekan mundhut dompet, asistene kula tanglet.
Mbak mumpuni sek napa jenengan niki Mbak kula lagi mados amplop niki artone arep tak amplopi badhe nggih maringi wong sing teng ajeng musala asistene kula numpun paham nek lagi krudekan berarti arep aweh karo wong arep maringi karo wong sing nang ngarep musala kae Mbak mumpuni nggih Mbak mumpuni wong lanang sing nganggo kaos ireng kae mau ya Mbak sing arep diwedhot karo jenengan mau kuwe nang tempat wudune wong wadon nguyuh karo ngatar Mbak mumpuni nguyuh karo ngatar iya pancen tak sentak nang nyong aja nguyuh nang kono Mbah ki tempat wudune wong wadon nek arep nguyuh keke WC perek kowe tulisane gede banget kowe WC nguyuh nang kana aja nguyuh nang kono lah bareng tak sentak kae Mbak mumpuni jan ora cewok Mbak mumpuni kur diobat tabit natok langsung selentik bil terus sletingi maning dadi ke salat ora cewok lha kuwi kepriwe konsepe gue mulane ya gue wong ana wis ku dadak nguyuh nang gone tempat wudune wong wadon akhir ora sidatek paringi Pak ya wis lah ora sidatek wae akhirnya kula nang perjalanan tapi kula mikir Pak kok dhisik nyong kok sok suci temen arep aweh mau ngarep sodako kon dadak nilai wong cewek kapora kula geragap atine kula kiambak kula geragap Bu saestu nganti kula ngisi pengajian lebar ngisi pengajian dalu saking Mandiraja ke Banjarnegara kula mikir ya Allah nyong kok dadi wong sok bener temen nyong kok penganggepe paling mulia temen arep sodako kon dadak nilai kuwi wong cewek kapora terus tak urut-urut niku sampai kula wangsul ngaji kula mboten cerita malah ki asisten nyong sing cerita sing nyentak kowe wong urung tak critane nggih. Soale kula mikir sedawane perjalanan ya Allah. Nyong kok sok suci temen kita pikir bae soale kayak ya Allah. Bisane kowe wong nggone nguyuh nang nggone tempat wudune wong wadon jenenge nguyuh nang pom bensin pakai berbayar 2.000 Pak. Kula mikir kaya niki wong saking ora duwe duwite kowe. Akhirnya nggone wudu nang nggone nguyuh nang nggone tempat wudune wong wadon nang apa ora nang tempat wudune wong lanang padahal ana tulisane mungkin kan ampun sepuh lek mriksani niki pun ra dibelereng kaya-kayane akhirnya senguyuh-nguyuh wong wis geblet banget kaya kayane sakjane ya mungkin arep cewek kowe wong mung gugupen disentak nang asistene nyong sakjane ya kayane arep cewek janjane ini karena gugupen kesentak kowe mau dadi mung diobat tabitna mak selentik deal untung mung diselentik ora digedhogna lah jajal anggere digedhogna untung maning ora dijejek nang asistene nyong jajal anggere dijejek apa nggone guyu ora sawar-sawer malah sekalian ku mikir mawon sawengideg jajane mungkin ya arep cewek tapi karena gugupen disentak akhirnya kalau tekan griya njur kula cerita kali bojone kula jan-jane bojone kula niku jarang nderekaken pengajian niki karena darurat dadi nderekaken biasane kula nek bojone mboten nderek mboten melu akhirnya kula dugi griya mesti diceritani karo kali kula cerita napa mawon mesti ditanggap karo bojone kula bojone nyong takon ayang embeb ya luwes ya bojone 2 tahun ngundang ayang embeb ki luwes nek jenengan penganten lawas, penganten bodol, bodolan penganten. Kowe nek ayang mbeb ora luwes-luwese biyunge bocah. Nah, malah romantis banget. Lah bojone nyong takon, "Ayang mbeb, ket moko gelasan biar ora bisa turun nang apa?" Kula critakaken kali bojone kula. Akhire bojone kula ngucap, "Ya, ngene. Mumpung urung kayane ora bisa turu dhewek kon ngaji nggih." Kon ngaji wayang bengi iki akhire bojone kula buka kitab Nashaikhul Ibad dibukakaken terus diwacakna. Dek, nggih. Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken innallaha ta'ala kata masitatan visitatin. Anu niki ngajene nganti jam 2 sore kan? Ya mung takon ndok nyong. Nanggone Nashaikhul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken innallaha ta'ala kata masitatan visitatin. Gusti Allah niku menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainan nas.
Gusti Allah menyembunyikan wali-waline di antara menungso-menungso masyarakat, warga masyarakat. Ternyata Gusti Allah niku menyembunyikan waline di antara kula jenengan. Dadi ora ana wong wali ngaku wali ku ora ana. Zaman saniki ya Allah, nembe bisa ngomong karo semut nang YouTube ngakune dadi wali. Nembe mlaku sedela sekang anu Cilacap nganti tekan Wali Songo mubeng ngakune wali. Dadi ternyata nek ana wong kok umpama bengine iki diangkat dadi waline Gusti Allah, dirahmati karo Gusti Allah dadi waline Gusti Allah. Kok njur isuke cerita karo tangga teparone sing udu wali, gugurlah nggone dadi wali. Akhirnya dicabut malih ora sida dadi wali. Dadi ora ana wali ngaku wali. Lah pertinyi waline Gusti Allah kan wong sing kepriwe? Tenggene kitab Hilyatul Aulia, Nabi ditangleti kali sahabat. Ya Rasulullah, sakjane waline Gusti Allah, wong sing dimulyakna nang Gusti Allah, kuwi wong sing kepripun? Nabi mangsuli, ciri-ciri waline Gusti Allah, ngalamat waline Gusti Allah ya kuwi wong nek sing dipirsani seluruh praupane niku ngelingaken karo Gusti Allah. Kula ulang. Dadi nek ana tiyang dipirsani dari ujung kepala sampai ujung kakinya niku kok ngelingaken karo Gusti Allah, berarti kuwi waline Gusti Allah. Nek jenengan tindakan utawi sakniki mriksani wong kok tek terus dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, kuwi waline Gusti Allah kuwi. Tapi nek jenengan mriksani wong kok tek terus kemutan duit, blantik niku. Lah waline Gusti Allah niku wonten tenggene setiap tempat teng daerah. Nang desa Banjarrejo ana waline Gusti Allah, nang kecamatan Puring ana waline Gusti Allah. Tapi nggih wonten, Pak. Sedesa sak kecamatan belas ora ana waline nggih wonten. Utawi sedesa waline Gusti Allah kabeh nggih wonten. Lah wong sing jenenge dimulyakna nang Gusti Allah, kemuliaan niku dibagi dua. Jare kitab Al-Hikam, kemuliaan niku dibagi dua. Onten aizun yafna lan aizun la yafna. Saya ulang. Kemuliaan niku dibagi dua. Aizun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Apa kemuliaan yang akan sirna? Kemuliaan duniawi, pangkat, jabatan. Niku jenenge aizun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Kayak jabatan RT, lurah, niku aizun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Pak Lurah rawuh napa mboten niki Pak Lurah? Rawuh, ingkang pun dipiyantunipun. Melas relok temen jenengan teng mriku Lur. Oh telat. Oh ben jelas. Lho ben jelas kudune teng tengah-tengah mriki malah Lur. Malah jenengan sing mangke niki nderek mencelas degane. Oh. Pangapunten Pak Lurah, kula mboten pirsa malah Pak Lurah teng ujung tanduk. Wedhuse teng mriku, tanduke teng mriki saleh Pak Lurah. Antuke lungguh wonten mriku. Wonten menika panggenan mboten apa. Dalem. Oh kados ngaten. Berarti mpun pinten periode niki Pak Lurah? 3. Masya Allah. Orang nguman-ngumani Lur. Pun 3 periode. Berarti tandane Pak Lurah disenengi karo masyarakat dan kinerjanya baik. Tepuk tangan dulu kangge Lurah kita. Wala jebule 3 periode, pantesan nglesah banget kayak ya Allah ya. Nganti ora kebagian meja yang nglesah banget kayak Lurah. Tapi dari nglesah-nglesah Lurah walaupun sudah 3 periode kayaknya Jan urung balik modal ya Lur ya. Ketenger saya itu tenanan. Oh tambahi setunggal bojo malih garwa malih anu temenanan gue saya itu niku. Oh berarti garwane Pak Lurah kali. Oh berarti Pak Lurah niku duduk njur nglampahi garwa malih. Mboten.
Oh ngarang jenengan ke dilomboni ajang lomboni kiai jenengan walat jenengan anak bunyai dilomboni barangan kayak gue mboten nggih Pak Lurah mboten garwa malih oh berarti ya bener mboten garwa oke lur warga jenengan dan seneng banget gosip yakin lur intine intine Pak Lurah entah garwane kalih menapa dene setunggal kula dongakaken Pak Lurah kepemimpinane berkah mulya donya akhirate wis ora usah mikiri ana randana dudana ora usah ben ben lurahe 3 periode kantun berapa tahun malih niki Pak periode ketiga tinggal setahun malih walah kantun berbakti kepada masyarakat kena Pak Lurah niki dadi angel ngene ngomong lah ora kepenak nyong karo lurahe kowe mawisi jenengan bojo maning kan dadi kikuk iki nyong arep ceramah apa jajal pantesan lurahe ora lungguh nang kene angger lungguh nang kene malah mandeng meriksani mumpuni malah dadi kepingin maning leres nggih Pak Lurah berarti beliau sedang puasa mulane nang ujung mriko insyaallah berkah sehat dunya akhirat amin Allahumma kembali malih Pak Lurah niku adalah jabatan yang izun yafna kemuliaan yang akan sirna wingi wis 3 periode setahun malih wis ora dadi lurah purna padahal modale akeh serba salah nggone dadi lurah ana dalan bosok sing disalahna lurahe ana bocah lahir stunting sing disalahna lurahe ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe nganti wingana randa babaran sing kon tanggung jawab lurahe tanggung jawab digawa maring rumah sakit kayak maksudnya ya Allah tapi ternyata serekasa-rekasane Pak wis nggone nyalon rekasa pas jabat ya rekasa tapi yo mesti purna dadi manten izun yafna kemuliaan yang akan sirna wingi presiden saya ora presiden ora rame kasuse sing ana ijazah palsu lah sing inilah sing itulah walah pernah banget rumah linun sewu teng Indonesia niki jenenge gosip sak piturute jenenge kemuliaan dunia niki disebut izun yafna kemuliaan yang akan sirna tapi wonten kemuliaan yang tidak akan pernah sirna izun la yafna napa niku kemuliaan tidak akan sirna Habibullah dicintai karo Gusti Allah karena memang cinta karo Gusti Allah Habibullah cinta karo Gusti Allah lan dicintai karo Gusti Allah mulane kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki ngicalaken rasa sombong jenengan lebih sibuk ketimbang kula langkung sepuh ketimbang kula sarem uyahe lebih akeh ketimbang mumpuni tapi jenengan rawuh wonten mriki karena panjenengan lagi mados izun layafna kemuliaan yang tidak akan pernah sirna mula kaya napa Kanjeng Nabi mon tidak pernah nyepelekaken siji-sijine wong mboten pernah nyepelaken siji-sijine piyayi sampai dijelasaken Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ke lurahe dadi ringana ke mawisi oh tanda tangan ke Pak Lurah ingin dadi ora kepenak kowe mboten beliau bijaksana pasti beliau lurah kepala desa sudah 3 periode menika gara-gara wargane ngucap bojo maning ternyata Pak Lurah tindak menika wonten tanda tangan siap Pak Lurah matur nuwun sanget alamalah niku Pak Carik nderek tindak amargi ternyata ada kunjungan siap kunjungan dari kabupaten alhamdulillah bansose cair tanda tangan beliau bertugas memang luar biasa jenenge kepala desa mesti tanggung jawab kata urusan niki kata
Muga jenengan sebagai masyarakat sing nerima kemawon, mudah-mudahan Pak Kades dipun paringi sehat walafiat, tenggene purnone jabatan saged beto kemaslahatan nggih masyarakat. Amin Allahumma. Lanjut mali. Kenapa miki ya dadi kelalen? Wis ket mau dadi gara-gara nyinggung lurahe kowe. Jenengan kowe Yusartina mawi kowe jenengan kowe. Kok hohi-hohi. Oh tanggane pantesan paham banget ke ngati-hati lur ki jenengan duit tanggal lambe-lambe beranyak kayak ke lambe-lambe tumbak cucukan ke diganti tutuke latine nggo zikir nggo selawat nggo maca Quran bener tumbak cucukan kayak Mbak Ayu Sartina ki ngarep dhewe ke Sartina sebelah wis engko disit ya kan ngaji nganti jam loro ya Bu ya. Ya Allah Jan gawe weteng kaku anu wau kula dititipi amanah panitia badhe derek gelar infak keliling infak sodako karena musola kita musolane sebelah pundi musolane oh niki sing kalinglingan geber oh ya musolane niki badhe wonten renovasi nyatane melas relok pakai asbesan kayak Pak dan musola celekobekan tok iki kowe melas relo. Badhe wonten renovasi, Pak. Lah renovasi menika sedekah artone badhe disuwunaken kali kula lan panjenengan. Kinten-kinten Bu. Jenengan ditariki sedekah infak ikhlas mboten? Menawi ikhlas berarti saking dalem nggih sangu arta. Masya Allah, disangoni bapake apa sangu dewek? Sangu dewek? Melas temen ya Allah mulane sangoni ngarang maning duwe bojo kok njaluk sangu maring nyong kepriwe ora sangu dewek wong duite cekel nang jenengan kon sangu ora sangu dewek nah niki ditariki sedekah yang lain kotak infaknya jangan muter tapi satu kotak infak naik teng panggung mriki monggo Mas panitia ngapunten ingkang kathah satu kotak infak naik teng panggung kula nggih wis disangoni nyong ben disangoni nang bojone nyong nggih sang engko nggo rebana terus ke nggo wis kejahatan jenengan Bu bojone kula niku ngelingaken Dek orang gawa asisten anu nika mundut arto mbok pilih mangke ditariki sedekah infak dadi nek sing jenenge sedekah mumpuni kudu melu sedekah nek ora sedekah jare mumpuni jarkoni bisa ngajar bisa nglakoni dadi dimulai dulu dari saya niki sedekah saking kula kersane mangke nambahi semangat warga masyarakat nggih sekedap anu Mas Wafa ora usah melu sedekah nyong ngerti jenengan ngarep-arep sawerane nyong ngerti niki Mas Wafa alhamdulillah beliau niki adalah masternya rebana nang petanan ketemu Mas Wafa nang Gombong ketemu Mas Wafa nganti tekan kana karang sambung puncrit gunung ketemu Mas Wafa nang kana ya numulangi muslimat ibu-ibu Nabi Rebana kenapa kok ibu-ibu muslimat sing diwarai soalnya ibu-ibu ya gue kayak Mbak Ayu Sartina lambe tumbak cucukan gue pancen kudu diganti diganti karo tambahi Rebana tambah sholawat sekedap yang lain jenengan persiapan ngerogo dompet sing ora gak dompet utang disit karo sebelahe ngesuk ketemu sarutangi bapak-bapak barang jan lurahe jan pinter banget lho urung ditariki wis kondur disit kae apa wis firasat ya lurahe ya jangan-jangan lurah ya waline Gusti Allah ya ora ngerti kowe aja pada ngerasani kowe waline Gusti Allah ku alat jenengan dirogoh artone Bu artone dirogoh akan saya arahkan silahkan rogoh duit sing paling apik duit apik dudu abang dudu biru dudu ijo duit apik niku mas tatoktum duit yang sesuai kemampuan kirane sugih ngene sedekah ya umume wong sugih tumpakane be motore sekupi karo becek nmax gelange selengen nganti tekan kelek ali-aline sakeong-keong alunge beda tekan wudel sedekah 2000 disolasi maning ya, duit tetap duit monine tapi mas tatontum sesuai kemampuan duitnya pun dicepeng Bu sampun duitnya diangkat maring dhuwur tak absen 5.000 lumayan diangkat artone diangkat 10.000 5.000 10.000 matur nuwun diangkat artone
15.000 matur nuwun sing digegem ke 2.000. Ora apa-apa, mastatotum sesuai kemampuan. Artine pun diangkat, tempelaken teng lati bibir. Orang gak dikunyah, ditongani. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus. Muga-muga kula sekeluarga enteng ibadah, anake kula soleh-solehah. Artone dicemplungaken sing ndek penyakit yang ngucap ya Allah lantaran sedekah niki muga-muga penyakit kula ndang diangkat, kula diparingi sehat, ikhtiare kula ndadosaken syafaat pitulungan, cemplungaken artone teng kotak infak. Sing duwe hajat napa monggo dilantari karo sedekah jenengan donga kersane mangke kok ditasarufaken nggih damel renovasi mushola nganti tekan dina kiamat sebangunane mushola melu ndonga sesuai apa yang jenengan panjatkan pada hari ini. Ngaten nggih Bu nggih. Monggo Mbak kotak infak kan wis miki. Oh rebana ya Allah rebana nih matur nuwun. Niki rebana dari mana? Oh dari mriki. Masya Allah pinter nggone Mas Suli. Dari mana? Dari mriki. Namu bahasa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Monggo kotak infake Mas Panitia silakan kotak infake saged muter sepisan malih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana pengajian, mboten kangge nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak kangge renovasi musala Baitur Rahman. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter sinambi didongani bulan Sya'ban. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dunubana. Sarang-sarang ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dunubana zina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, zina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dunubana. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Mana bae ngertos Mas Wafa jebule jenengan nggone ngimbangi kowe karo dengkule melu kae iki oyak ya Mas. Jebule wis ahli aja ya kudu diimbangi pancen. Pantesan tukang ceramah, mbok ahli kayak apa ya kudu ndek bojo nggo ngimbangi pancen. Mas Wafa nganti kae iki oyak kabeh. Niki karena semangat niki kula sawe rumiyin. Niki anu 300. Saya itu 300.000. Ning kula nyuwun 50-50 mangke nggo sound system. Nggo ditukona petukon rokok, ora ketang rong-rong bungkus ngaten nggih. Ngapunten Mas namung nggih tuku petukon rokok mawon karo tumbas es ngapunten sangat. Anu diajaki karo mangan mie ayam mengko bareng kowe. 300 nggo tuku mie ayam ya segrobake malah ya baknya. Kula sawer senajan Mas Bapak sing mulangi jenengan tukang sound system niku juga derek memeriahkan jalannya pengajian. Jajal menawi tukang ceramah orang nana sound system malah
tukang ceramah dadi tukang bakul duren montong. Di montong-montong Pak kene ceramah terus paringi sekedhik nggo tuku petukon rokok nggih mangke niki saking muslimat. Muslimat Banjarjo mriki. Tepuk tangan dhisit kok muslimat. Ketimbang ngrasani wong. Kan mending nabi rebana, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjutkan ke efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Amin Allahumma. Sing 5.000, sing 10, sing 300, sing 500, sing sedekah mung setitik ora masalah. Karena bok jere sapa sedekah sing gede urung mesti ketampan nang Gusti Allah. Mungkin anak sing kecampur riak pamer sak piturute, tapi anak sing maringi mung sekedar 2.000 jenenge tukang nutuki mlinjo. Maringi sedekah 5.000 wis pol-polan banter, nggih mboten? Tukang gawene emping maringi 10.000 wis empot-empotan. Olah kae embok ngandel. Nganti balone melu jedor, Pak. Melu setuju sepakat pancenen iya. Wong petani maringi 10.000 wis pol-polan banter. Tapi ya ora usah mawi jenengan ngece karo sing cilik-cilik. Senajan cilik menika mbok jere sapa wong kuwi mau jebule memang malah nggone sedekah paling ikhlas. Mulane kena apa? Ngendikane Imam Syafi'i, salah satu resep ben kita mboten jumawa, mboten sombong, mboten kemaki ora kementus. Ya niku dengan cara nek weruh wong lewih enom, kita berpikir, oh lebih enom sekang kula laire disit nyong berarti ki dosane lebih setitik ketimbang nyong. Weruh meriksani wong lebih sepuh, oh niki wong sing laire luwih dingin ketimbang kula berarti islame lebih disit ya mbok jere sapa pahalane lebih akeh ketimbang nyong. Kok dosane sama iki sing ngomong nek jenengan kok ngucap oke dosane lebih akeh jenengan gue termasuk kemaki gue diki resep saking Imam Syafi'i ben dadi wong sing andhap asor meriksani wong lebih enom kita duwe prinsip berarti ke wong langka dosane lebih akeh kula. Nek meriksani wong sing lebih sepuh ke islame disit dheweke ketimbang nyong berarti pahalane luwih akeh dheweke ketimbang nyong. Nikulah ben kita niki mboten gemedhe mboten kemaki kuwi termasuk kagiti sampai kena miki gue karo temane aja nyepelek nasi siji-sijine wong mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti diceritakaken biyen tenggene daerah Turki ning dudu Turki turunan kidul Turki negara Turki Pak tenggene zamane Sultan Murad niku diriwayataken niki ngajene nganti jam 2 sore kan ya mung takon ndok nyong ya iki masih cerita wali Pak. Kenapa sih cerita wali yo menyesuaikan wau kula nggone cerita insyaallah teng mriki yo muga-muga dadi waline Gusti Allah kabeh ya mbok wali murid wali santri apa wali anu karena sentaki terus nang bojo wadon mbok bisa jadi dadi waline Gusti Allah merga sabar dadi dimulyakna nang Gusti Allah. Ngapunten tenggene zamane Sultan Murad niku onten salah satunggaling raja Sultan Murad niku sultan rajane Turki. Piyambake kagungan prinsip pegawai negeri ASN wis pokoke ya sejenis guru perangkat desa sampai ya perangkat kelurahan kecamatan niku diwajibaken sholat isya di awal waktu berjamaah ke masjid. Kenapa kok mawi diwajib nanggone sholat isya niku di awal waktu? Karena ASN pegawai negeri wajib untuk nek bengi sholat tahajud qiyamul lail. Qiyamul lail niki ora mung sekedar ngibadah zikir maca Quran tapi kon karo ngubengi masyarakate mbok ana masyarakat sing tengah wengi ana wong kesusahan. Umpamane kok tengah wengi diubengi masyarakate mbok ana wong kobongan, kobaran, kebakaran diubengi malih apa demenan ya Allah kae jan nulari ke Mbak Kayu Sartina jan nulari jenengan kalau ngubengi masyarakat golek tirandra jare ya Allah ning sit
nyontek de pikiran positif. Goleti randa mbok ana randa nurung madang klikikan anake si cilik-cilik kuwi ya. Ya oke. De pikiran sing husnudon niki kula, husnudon. Oke, kon ngubengi masyarakate. Mbok jere sapa ana masyarakat sing kesusahan. Diubengi kok umpamane ora ana wong kesusahan, berarti mungkin mbok ana wong sedok lan sak piturute ora ketulungan. Tapi ternyata satu ketika Sultan Murad niki nganti tengah bengi kelewat wektune jam 3 niku tetep boten saged sare. Cara Cilacap gelasan mawon. Cara mriki napa? Sami gelasan. Napa? Ya gelasan sami gelasan ora bisa sare. Akhirnya niki Sultan Murad jalan-jalan ngiteri masyarakate mbok jere sapa ana wong kesusahan karena dheweke niku memang mboten saged sare. Ternyata ketemu wutuh, Pak. Teng pinggir mergi onten tiang sedo dikerubungi wong akeh. Sing sedo niki ternyata ngapunten dikerubungi karo masyarakat sing ngrubungi niku wong alim-alim malah. Cara mriki ya sarungan nganggo peci, nganggo klambi koko jubah, sorbanan, ngalamat-ngalamete wong alim. Tapi ternyata wong alim niku cuma mentelengi niku mayit. Ora gelem langsung ngurusi niku mayit, ora gelem langsung ngrumati. Akhirnya Sultan Murad tanglet. Masyarakat wargaku kabeh, jenengan ki lagi nopo? Kok nonton tiang sedo mung dipirsani mawon? Nggih, ya duhai Sultan Murad Raja kawula. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki wong-wong sing biasa ning masjid. Kula niki wong-wong biasa menghidupkan malam karo zikir maca selawat. Niki kula pancen mriksani ana wong sedo meninggal dunia, ning ngapunten kula wegah megang. Kenapa kula wegah megang? Niki wong ahli maksiat, ahli mabok-mabokan, dina-dina isine madon. Madon ki cara kene apa ya? Sami lagi madon nggih. Nggih. Royal. Ya. Bahasane kene jan siplek ketiplek karo Cilacap jan. Lawas banget ora krungu bahasa royal. Sakjane nek bahasa Inggris royal niku artine wong lotah, wong seneng aweh maringi. Tapi nek nang Jawa royal kuwi bahasa kalimat kasar, berarti seneng royali wong. Wah, kasar banget ya. Ternyata memang betul niku si mayit niki ngapunten bisane ora langsung dirumati karo masyarakat, dheweke niku seneng royali wong. Terkenal niku seneng mabok-mabokan. Akhirnya wong alim niku ora gelem ana sing ngrumati. Lah terus arep kepriwe? Ya terserah ngono, kadar mayit ora tau ngibadah iki. Dia ora usah mawi dadak dirumati, tapi jenengan ora usah mawi tiru. Justru piye-piye alim kaya enten Pak Kayim, Pak Kaum. Niku mbok kaya ngapa kowe wong ora tau maring masjid babar blas. Salat Ngidul Fitri ya setahun sepisan, salat Jumat ya arang-arang. Ya iya salat Idul Fitri setahun sepisan ya. Salat Jumat ya arang-arang. Seminggu sepisan semua tok. Belas ora tau ngambah masjid. Wong enun sewu katakanlah gento lodong tukang main. Wis gento ketambahan lodong. Gara-gara mau anak sing ngucap royal ke mau. Dereng ketemu gento lodong barang. Dina-dina nang pos kamling teplek. Teplek kasut. Teplek bedor, teplek kenci, teplek cingik, apal kiai dilawan. Mok bari pasane gento Pak, tukang main kertu, tukang judi seneng togel, sabung ayam sak piturute. Tapi kok KTP-ne si Islam, silahkan monggo dirumati sesuai dengan syariat Islam. Kuatire Pak, kuatire. Nek Pak Kaum, Pak Kayim tukang ngurusi mayit atau masyarakat ana wong sedo dumeh tukang mabok kok ora disolati, ora dirumati kaya dene syariat Islam. Kuatire bola-bolane tukang mabok teka kabeh karena kayime ora gelem ngrumati. Akhirnya tukang-tukang mabok ngucap ki ora usah mawi diadusi nganggo banyu wudu, banyu miras bae ge, banyu alkohol bae, siram bae ge karo banyu alkohol, malah repot. Jenengan sedesa dadi dosa kabeh. Dados ngapunten niki cerita riwayat ning muga-muga dadi salah sijine hikmah kula panjenengan nderek ngaji dinten menika. Allahumma. Karena ora gelem ngrumati, akhirnya Sultan Murad sebagai raja bijaksana. Ya wis, niki kula namung tanglet kali jenengan. Alamate mayit niki jenengan ngertos.
nggih pun kula diantar mriku. Akhire dibeto kali Sultan Murad, dibeto tenggene tiang sing sami keluargi keseripan ketilar donya menika wau. Akhire dibeto dalem, jebule piyambake si mayit niki duwe istri, Pak. Istrine wah ayu, cantik, esinom. Umure nggih sekitar 36 tahun lah. Ternyata isi 36 tahun niku sing estri akhirnya dingendikani karo Sultan Murad. Duh, Ibu ngapunten, kula wau kok ora bisa turu glasan, kula menangi jebule teng pinggir mergi garwane panjenengan tergeletak dalam keadaan pun sedo. Nyun pangapunten kula nganter mriki badhe nganter mayat jenazahipun garwane jenengan, silahkan monggo dirumati sak keluargi. Ternyata piyambake ngendikan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia waline Gusti Allah. Istrine ngucap ngaten. Sultan Murad kaget, loh jenengan kok mawe ngucap waline Gusti Allah? Akhirnya Sultan Murad niku bingung. Nun sewu nyong takon, Bu, wong wadon esih umur 36 tahun ditinggal sedo karo suamine, berarti randa kempling ya Bu ya, randa ting-ting ya Bu ya, randa esi jan kaya-kayane nikah ya esi payu, malah laris ke jeret tukang sound system, laris ke 36 jan esi ayu niku. Lah kok suamine tukang mabok-mabokan, gentolodong, tukang madon, mati meninggal dunia. Kira-kira istrine ditinggal sedo karo bojo lanang model kayak gue, seneng apa susah? Susah apa seneng? Seneng. Oke. Tegulang Bu, tegulang. Ana wong wadon umure 36 tahun. Ditinggal sedo karo bojo lanang anu tukang mabuk, gentolodong, tukang madon. Jenengan nek dadi model randa ditinggal wong lanang kayak gue, seneng apa susah? Susah apa seneng? Berarti si waras kabeh jenengan. Waras pancen. Normal niku normal. Tapi ki wong wadon dipasrahin jenazah suamine kali Sultan Murad ngucap sedih luar biasa, telah meninggal waline Gusti Allah. Sultan Murad kaget. Kok mami dadak jalan ngucap wali, wong tukang mabok yang mau diceritani kok ki wong tukang madon bareng wali sekang ngendi Ibu? Ngeten iki Sultan Murad, lampun dititipi wasiat beling enjing nyong mati tulung kabarna karo Sultan Murad. Kaya-kayane Sultan Murad gelem nyolati lan ngurmati nyong sebabe bojone kula niki Pak Sultan Murad, bojone kula niki namung seorang tukang deres. Dinan-dinan gone dadi tukang deres karo embret, ya ana macul ana embret ndawut sak piturute dilakoni kabeh. Alhamdulillah sedina-dinane niku pancen duwe duit 300.000. 300.000 menika nggone embret kawit isuk nganti bengi dina-dina embret diparingaken teng kula 100.000. Lah 300 diparingan jenengan mung 100. Iya. Orang ngerti embret jenengan? Masa iya orang ngerti embret wong kene? Embret ku yang ngode. Neng tapi nek cara nggen kula, ngode niku dalam kurun waktu mandan lama ngaten niku. Yang ngode niku teng luar negeri ngode kayak gue. Tapi nek tenggen kula embret niku harian. Dadi kerja serabutan, embret kayak gue serabutan. Cara nggen kula kene apa kene? Ngode. Oh, nek ngode niku biasanya pasti kayak contoh ngode mari luar negeri, berarti dalam kurun waktu lama. Tapi nek embret kue serabutan tapi harian. Jadi jebule ngapake nyong karo ngapake jenengan wis mandan beda nggih. Nggih nek nang Cilacap kue ana embret. Mulane ana bahasa wegi kue bocah obah bara gelem meneng-meneng kue wegi. Sami kali mriki. Anak kami tenggengen, kami totolen. Mriki wonten kami totolen. Kami totolen kue bali salat Isya nang pekarangan weruh anak putih-putih. Ngadeg nanti gemeter lho jenenge kami totolan kowe jenenge kowe kami totolan. Sami kali mriki. Dina-dina bojone kula niki embret Pak, buruh harian, serabutan. Tapi alhamdulillah memang angsal 300 diparingaken kula 100. Lah, sing 200 maring ndi? Lah kuwi nggo madon karo nggo mabok. Sing 100 niku pancen nggih tuku miras Pak teng warung sing paling saged mriki. Mriki wonten warunge. Warung menika ya jaman biyen, tapi niki cerita jaman biyen ora jaman seniki. 1.000 nggo tuku miras niku uli sak jerigen.
Pancen menika nggone tumbas mandan gasik ben uli akeh niku nggone tuku miras. Ternyata sajlike niku miras dibeto wangsul dugi tenggene ngomah niku pancen cerita teng kula. Bu, nyomo ketemu karo tanggane pada tukang mabok. Tukang maboke takon, Lik, jenengan tuku miras akeh temen. Ayo join karo nyong. Join niku ngajak minuman keras bareng. Ora karo tek inum dhewek. Alah, kembung ki kowe. Keleleran jenengan nggone nginum miras sejeligen akeh semono wis karep-karepe nyong sing tuku dasar pancen pelit ora apa-apa ngono. Akhire niku sakjeligen miras dibeto wangsul ning mboten kangge diombe tapi dipun siramaken teng pekarangan wingking mriku dibuang. Lajeng bojone kula ngucap alhamdulillah Bu, malam hari ini kita sudah menyelamatkan tetangga kita sing biasane mabok dadi ora sida mabok. Merga niki miras wis tak larisi teng kula. Muga-muga dadosaken berkah kita sekeluarga menyelamatkan wong-wong ora pada gawe maksiat. Niku ngaten. Lah terus sing 1.000 malih, lah kuwi nggo madon. Sing 1.000 niku dibeto tenggene wong wadon sing pada mangkal. Cara jaman seniki lokalisasi ngaten Pak. Wong wadon pada ngetem. Tapi pancen karena gawane mung 100, tekane mandan wengi. Nek gawane mandan akeh ya tekane isuk ya isuk. Mandan sore ben bisa mandan karo milih. Lah pancen mandan sing wadon anu saking pahame Pak dadi apal. Nek sing mandan sore bisa milih. Tapi iki pancen tekane mandan bengi anu kur gawa 100. Tapi pancen bojone kula teng lokalisasian niku pancen ngucap anu, "Sapa ge sing lagi nganggur?" Ana sing ngacung, "Nyong Pak nganggur." Ngene. Iya Pak, kepripun nyong kon mapan nang endi ge? Saja mapan nang kene. Aja gugupen mapan. Nah kepripun sih Pak? Ayo mapan nang omahe nyong. Terus bojone jenengan kepri? Bojone nyong luwih ayu sekang jenengan. Malah mengko bisa join mengko ge engko join nggih, mengko join. Oh ya siap. Matur nuwun sangat. Terima kasih. Informasi sekedap hasil dari infak kita hari ini, hasil hitung cepat pakai Quickon. Kita mendapatkan dana sebesar Rp5.363.000. Alhamdulillah. Saya ulang, Rp5.363.000 kagem renovasi dan kemaslahatan musola kita Baitur Rahman kangge sekedap malih mlebet ana ing bulan Ramadan. Mudah-mudahan dadosaken kita nginjing tanggene Siratal Mustaqim gone nyebrang karbatil khotif kaya kilat nyambur. Lep der langsung tekan swarga. Allahumma. Oke, miki tekan apa miki ya? Ya kene melumah kono mapan ngenti nyong ki Pak. Aja mapan nang kene. Ayo bali areng omah bae. Lah ku bojone jenengan kepriwe? Bojone nyong wis paham banget. Ora masalah karo bojone nyong. Ya Pak nyong tak manut. Akhirnya diboto dalem Pak. Jebule ternyata tekan ngomah niku nun sewu wanita nakal. Apa ya cara kene wanita nakal ya? Abah walah wisana royal gari ketemu kutis barang ya Allah Gusti. Ngapurane banget kiket mau lagi bahasa kasar tapi saestu ora nana niatan saru niki saestu niki lagi jelasaken salah satu gale waline Gusti Allah nang alam dunya. Lah kowe kutis digawa bali ngomah dilebetaken kamar ning terus kamare dikunci kowe bojo lanang turu karo bojo wadon. Terus akhirnya ngucap karo bojo wadon, "Ma, alhamdulillah kita wis menyelamatkan beberapa orang ben ora zina karo wong wadon kesinan jero kamar. Men dijorna mengko syukur malah mengko subuh tekculna gelem salat subuh ya Mak." Ya, akhirnya sing wadon terus Pak, ke angger bapak kok diarani karo tangga teparo karo wong jurupien. Wong ahli madon, wong ahli mabok. Nyong kon ditakoni nyong ngucap kepriwe? Ngucap bae wis alam mbuh men pancen bojone nyong kaya kae. Kae bae nggone semaur. Ora kaken lambe kaya tumbak cucukan lambene Sartinah men ora apa-apa. Men ora apa-apa Bu. Ora masalah. Mulane ngesuk lah kok nek jenengan sedo meninggal dunia orang ana tangga teparo sing pada gelem ngurusi jenazah jenengan kepriwe ora masalah. Nek nyong pancen dicape wong ora bener karo masyarakat tangga teparo sing alim-alim kabeh tulung ngesuk nek nyong mati kabarna karo Sultan Murad insyaallah gelem nyolati nyong. Ya
Akhirnya tenanan pancen karo tangga tepar ora pernah cerita niku cerita asline sing akhirnya niki lah kula cerita kali jenengan karena kula dititipi wasiat pilih menawi menika sedo bojone kula makin ngabari kali panjenengan ning Gusti Allah pancen maha welas asih bojone kula tak akoni niki tenanan waline Gusti Allah kula nggih diparingi hak sebagai kula seorang istri nggih piyambake menjalankan apa sing dadi sing hal-hal sing ditresnani karo Gusti Allah maka tulung niki jenazahe bojone kula dipun solati kali panjenengan supados dipun rumati seumume mayit sebagai seorang muslim nggih. Akhirnya Sultan Murad ngabaraken kali seluruh negeri pelosok tenggene Turki sing akhirnya sing nyolati begitu kuatah nganti jutaan wong padha nyolati niku mayit padahal mau blas ora gelem ana sing demek mergo napa terlihat seperti wong ino seperti wong-wong sing bener-bener ora umume menungso nang alam dunya tapi mula saking cerita niki aja sampai nyepelek nasi siji-sijine wong kita mboten ngertos Bapak Ibu sinten wong-wong waline Gusti Allah sing mungkin ketoke wong ora tau ngibadah jebule nggone salat temenanan mungkin nun sewu pangapunten ingkang kathah biasane ketoke wong ina wong ora duwe wong melarat tapi sedekah paling banter tapi sing model wali model kula critakaken sing ahli madon karo ahli mabok aja coba-coba dipraktekna nang omah Pak ora usah Pak beda Pak beda kelas Pak beda kelas malah repot malah bisa kebablasan barangan undang kutis sering malah repot maneh aja dilakoni kita umume menungsa bae ning gone ibadah dimempengi supaya napa supaya kula njenengan dadi wong sing mulya tenanan di ngarsane Gusti Allah sebab Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu niku pernah meriwayatkan bahwa ternyata Kanjeng Nabi niku pernah nyolati jenazah tapi nggone nyolati jenazah niku mandan candle ditunda di cancel sawetawis sahabat anglet ya Rasulullah kantun nyolati kok dadak ngentosin apa ya Rasulullah nyong ngenteni ki sing nyolati jenazah iki ben jangkep wong 40 tapi ora setiap Kanjeng Nabi nyolati jenazah ngenteni wong 40 niku wonten kasus diriwayataken kali Imam Ibnu Abbas Jeng Nabi nyolati jenazah candle rin ditangleti kena apa Jeng Nabi nunggu 40 orang jangkep kangge nyolati niku jenazah ternyata Kanjeng Nabi mangsuli niki kula ngentosi wong 40 mbok jere sapa sekang 40 wong sing nyolati niki jenazah ana waline Gusti Allah bayangaken Jeng Nabi kurang nabi napa Jeng Nabi kurang mulya napa wong Jeng Nabi monti tele maksum bersih saking dosa Jeng Nabi mahfud ora mungkin gawe dosa sekali ndonga mesti langsung diijabah karo Gusti Allah tapi kok arep nyolati jenazah dadakan teni 40 wong genep 40 niku ternyata Kanjeng Nabi nunggu salah sijine mbok jere sapa ana waline Gusti Allah sing nyolati niku jenazah artinya senajan Kanjeng Nabi piyantun ingkang pinunjul kekasih Gusti Allah tidak pernah menyepelekan siji-sijine menungsa urip nang alam dunya mula dawuh Kanjeng Nabi innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Gusti Allah tidak melihat hartamu Gusti Allah tidak melihat derajatmu Gusti Allah tidak melihat bandamu Gusti Allah tidak melihat motormu Gusti Allah tidak melihat jabatanmu yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Iku semongkene seneng makmu sing dipirsani ati nurani lan amal ngibadahe karo Gusti gara-gara masalah kula nilai wong cewek apa ora ceritane dadi sedawan-dawan mulane nun sewu justru jenengan insyaallah piyayi-piyayi ahli swarga kabeh perkunjuran boten banding-bandingaken jenenge ceramah ya isine kaya gue pak pada ngajak ngibadah ngajak gawe kelakuan apik tapi jenengan meriksani kula boten meriksani bocah cilik jenengan meriksani apa yang saya sampaikan sehingga berarti jenengan menghilangkan rasa angkuh sombongnya panjenengan tindak rawuh wonten mriki karena jebule isen-isene swarga cari kita Riyadhus Shalihin minat du'afai wong-wong du'afa wong apes yang kedua wa masakinihim wong miskin dan yang ketiga fahum mutawaddiuna wong sing tawadu wong sing andap asor jare swarga ngucap langsung isen-isene aku wong tawadu andap asor mugi-mugi kula panjenengan sedaya ahli swarga kabeh Allahumma. Sekarang jam berapa sekarang?
Jam 10. Jam 10 waktu Indonesia Jurupian. Jadi Jurupian jamnya mundur. Berarti Jurupian pada pinter nggone ngapusi. Kula munggah wau Pak jam 10 lebih 20 menit. Ternyata niki wis jam 12 kurang 7 menit guys. Ki ngajari karo tengah jam ki Pak, ya Allah ora kerasa. Mung bahas gara-gara ora cewek. Ya muga-muga dadi ilmu kabeh amin Allahumma. Maka panci kula saking mriki tasih pindah wonten ing Sumpyo, saking Sumpyo tasih pindah boleh makin dalu tang Soma Gede Banyu masalah cair-cair. Kepriye ceritane nyong sing ceramah sing ngitung amplope jan. Ki maning kita ngene Mbak Kayu Sartina ki nganti nyong melu dirasani nyong ki Pak. Nyong sing ceramah jelas sing ngitung amplope. Ya muga-muga tenanggo sanggung ibadah Allahumma. Alhamdulillah niki sesuai dengan schedule ngawase nggih mudah-mudahan cukup. Mun cukup nggih? Dereng cukup? Sing nyukupna Gusti Allah. Sing isi kerasa urung cukup nanggap dewek kowe kok repot jenengan. Mulane ngapunten alhamdulillah niki sesuai dengan schedule minggahe jam 10:30 mudune niki jam 12 insyaallah sampun cekap sing nyekapaken Gusti Allah. Inilah kami warga Jurupian ingkang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan masyarakat wonten ing Jurupian khususipun warga masyarakat Banjarreja Mushola Baitur Rahman dipun dadosaken dzurriah ingkang sholih sholihah. Kita dados wong sing ahli ibadah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat walafiat. Mlebet Ramadan kanthi ahli ibadah, enteng lampahi ibadah, dipun paringi welas asih rahmah kali ngarsane Allah. Kula panjenengan dados tiang-tiang ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Ampun kondur, ampun cemkar rumin, samangke doatipun imami kalian simbah kiai. Ngapunten ingkang kathah kula dereng wonten mimpin doa, amargi dalem namung saderma santri dalem derek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Banjarreja menika. Ingkang kaping sepisan Mbah Yai, Pak Yai, para sesepuh matur rembah nun sangat rawuhipun kersa amberkahi wonten ing pengawasan dinten menika. Pak Kepala Desa ugi matur nuwun wau sampun membersamai kami lan panitia sabibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodari kali saking sambil kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Akan saya kembalikan kepada Mukosimul Auqat pembawa acara doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga sedaya panjenengan pamunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.